Fal masihu ayyakuna abdalillahi walal malaikatu muqarrabun. Wa may yastankif an ibadati wa yastakbir fa sayahsuru bihi jami'a. La yastankif orang rasa angkuh, ora sombong. Ya takabbar tegese ora sombong. Wa ya nafalan ora angkuh. Ora sombong sapa al-masihu sapa Isa bin Maryam. Allazi kang zamtum kang nyangka sira kabeh ana sak temne Isa iku lagun pengiran. Orang yang kamu kira sebagai Tuhan, iku ora sombong ayaku yen to ana sapa Isa iku abdan. Mok trimo kawula. Billahi kan kedua. Gak perlu dikutusno berlebihan sampai darani anak, sampai darani ruhu kok. Pokok sing nganggo makna wong Nasrani niku jilmaane pengiran. Walal malaikatul muqarrabun lan ora sombong sapa malaikat-malaikat sing parek. Indah wae ana ing kersane Allah. Ela tanggifuna tegese ora padha sombong sapa al malaikatul muqarrabun. Ayakun yen ta ana sapa malaikatul muqarrabun ku abidan pira-pira kawula. Isa sing dikultusno berlebihan iku mboten nate sombong hanya sebagai kawulane Allah. Begitu juga al malaikatul muqarrabun. Wahada utawi iki min ahsanil istitradi saking bagus-baguse cara iki ana meneni suli gunung cara sakniki niku pembahasan lanjutan istitrad niku cara bahasa sakniki pembahasan lanjutan ini ketika Isa dimitosno dadi pangeran niku terus diceritakno Isa dhewe ora ngono ora karep berlebihan Zikira den sebut apa dawuh layas tanjifa lirut di krana nolak alaman ing atase wong sama kang nyangka sepeman. Annaha alihatun. Annaha sak temene malaikat niku alihatun niku pengiran. Au banatullah utawa dadi anak-anak wedane Allah. Kamarut dakai oleh nolak sapa Allah bima kelan perkara keblahukan sedurunge dawuh layas tangifa. Nolak alan nasara ing atase pira-pira wong Nasrani. Aja ini nakang nyangka kabeh. Nyangka zalikal maksuda yang mengkono-mengkono maksud. Ngaten. Azaimina terus zalika ngoten. Azaimina kang nyangka kabeh zalika yang mengkono-mengkono nak malaikat ibanatu. Ngoten mawon. Zalika yang mengkono-mengkono malaikat ibanatu. La al maksudu te sing disejo iku khitabuhu niku ngitopi wong Nasrani. Al maksudu te sing disejo iku khitabuhu niku ngitopi wong Nasrani. Kok kalian balik ya? Ini penting ya. Isa niku mboten sombong muk trimo dilakopi abdan billah. Bila yastangifal masihu ayakuna abdan apa? Ini kula teraken Quran itu gada tradisi. Pangkat tertinggi cara Quran mboten wali, tapi abdu. Sampai anak daerah di wali, ya daerah di wali untuk keramat. Saat jadi sih saat sore pangkat no, abdul. Enggak, ini tu enggak. Wali itu saat sore abdul. Ini kalau bolak balik master, kalau nanti ngaji isya, pokoknya kalau ni ngaji ngambil standar ini ya. Kan isya itu wonten keterangan itu. Ilmu itu mesti nyesat, mesti merusak. Kecuali ilmu yang jujur. Ini ceritanya ngoten. Misalnya kulo niku kan di kulo sinten mawon masuk wong kafir. Wong kafir ketika untuk hidayah itu agak krana dongan, krana kersane pengen. Tapi ketika wis duwe ilmu, ngrasane iku krana dongan. Jika sampean pertama kepen mondok, padahal sangka umum utawa ora mampu pondok, iku krana hidayah itu mengira. Nek is mondok untuk ilmu, nyangkane krana ilmu. Nggih. Lah sing darani kawula niku mboten ngoten, semua itu terserah pangeran. Jadi ini masalah-masalah sing sensitif. Di abdalillah kabeh kawulane pangeran. Nggih. Mulane cara hikam niku wonten ilmu aneh. Lan cara hikam pertama hikam ngarang kitab niku ditulis min alamatil iktimat alal amal nukson roja inda wujudi jalan. Alamate wong percaya amal iku rojae kurang nalikane kepleset. Kali sampean mantep ndek rezeki nak bar salat duha. Mantep ndek rezeki iku nak bar ora maksiat. Kali maksiat kuwi iku waduh.
Rezeki itu ora jembar. Padahal zaman sampean ro ngamal rezeki wis jembar. Berhubung kowe ra ngamal, ya ora kok mikir. Iku pancen ilmu ana. Jadi manusa mesti didikte mek napa? Amale dhewe. Lha iku sing dadekno malah ora kawulane sinten? Pangeran. Kula bali malih kula contokno ayat-ayat sing nunjukno nak kawula sak sore wali. Jadi istilah pangeran ya subhanalladzi asra di abdi. Nabi mau disifati kawula. Mergo kabeh ilmu nglahirno ujug. Jadi wow, misalnya kula kiai, contoh awak kula ngomong sak ngrasani wong. Kula nu diundang Gus, diundang kiai dianggep wong alim. Mun maksiat mesti pikiran, mosok aku wong alim kok maksiat. Ora kok ngene. Mosok aku Allah, mosok aku kawula maksiati pangeran. Iku berarti ujug. Oh, baleni iki. Kalau misalnya diundang Gus ngalim, bareng ditutup tiyang. Aku wong alim kok maksiat. Iku jenenge ujug. Mergo dekne nyesali alime, nyesali maksiate karena ndek ngalim. Nak kawula gak ngono. Tapi kawula maksiati pangeranku. Bener piye? Iku tingkat tinggi kan. Lho iya lu itu lah. Berarti ke ujug. Nak kowe krana ngalim mung ujug. Wong ngalim ku ngene bidang kiai kok maksiat. Iku jenenge bagakno ilmu. Dan maksiat itu dilarang enggak karena ke ngalim, anggere kowe sik kawulane pangeran iki dilarang apa? Maksiat. Jadi mestinya mboten ngoten. Ya Allah, saya ini sekedar hamba. Harusnya ibadah jenengan, mboten durakani jenengan. Kok kula durakani jenengan? Berarti kehambaanku rapati bener. Mulane Quran standare Fathuli fi ibadi wa thuli jannati urutane ya Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbika radiyatan artinya fathuli fi ibadi. Kowe masuk ning golongane hamba-ku. Itu hamba-hamba sing perasaane mbek pangeran menyangkut hamba. Mboten nganggo identitas liya. Ya fathuli fi ibadi lagi fathuli napa? Jannati. Jadi ibad merasa tahu. Karena kita ini mesti didikte ambek apa yang kita miliki. Jadi wow. Sampean ketika jadi kiai itu jadi santri. Aku santri kok maksiat ora pantes. Aku wong alimene kok maksiat ora pantes. Ya keliru. Berarti kan sampean ujub. Artinya ujub dengan kapasitas kealimanku pantasnya enggak maksiat. Kan ngoten toh? Mestine mboten ngoten. Tuhan dengan ketuhanannya ora pantes dimaksiati. Kowe trimo kawula kok maksiatino pengen. Jadi benten. Ono wae pangeran di apian, kowe nek maksiat. Ora oleh putus asa, mung pangeran ya jujur. Ane jujur ketika memaksakan orang harus taat, ketika wong maksiat dianggap kecil. Ya. Dianggap kecil. Mulane cara ahli sunnah khairihi wa syarihi napa? Menapa? Kecil cek apik, cek elek menapa. Mulane nek kula bolak-balik matur jadi lafaz kawula nu tinggi. Subhanalladzi asra bi abdi. Tabarakalladzi nazzala al-furqana ala abdi. Fathuli fi ibadi wa thuli jannat. Ini penting lah. Isa bin Maryam itu tidak malu. Nak ndekne mau trimo kawulane pangeran. Ini kawula niku mboten gadah kekuasaan apa-apa. Ini ku penting. Ngerasa sebagian apa? Kawula. Lalu ulama riyen anjen anak-anak Abdullah dijiwai tenan mau trimo kawula. Nah, saat ini mboten ning Abdullah niku wis ra dijiwai. Nah, akhirnya dadi bakul bakso sampai bakul minyak. Mboten dijiwai. Iya, jadi niki penting ya. Lan ini wonten cerita, kula bolak-balik matur. Ketika kehambaan itu hilang, nglahirno ujub utawa takabur. Kok ngene ku wau, ape maksiat, aku wong alim kok maksiat. Aku wis kiai kok maksiat. Sebetulnya ada maksiat sama Allah itu karena kita ini hamba ora pantes maksiat teng pangeran. Mulane sayyidul istighfar kula bolak-balik matur. Dari Nabi sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana al ahdika wa ahdika mas tata a'udzu bika min syarri ma sana'tu. Itu penting. Di kawula nu pangkat tertinggi. Ini sak dhuwure wali. Mulane kula bolak-balik matur ketika Allah dawuh kul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfiru dzunuba jami'an. Nah cara tiyang fikih kan ngeten oleh mikir Allah itu jembar rahmati. Mulane aja putus asa sangka rahmati pangeran. Nanti latak natu merah. Jadi
hukum dimulai saking latak natu merok. Mati. Nah cara tiang-tiang tasawuf, tiang-tiang sing bener, sing standar bener. Mboten dimulai sangka ya ibadi. Kuliah ibadi, unzur ila lutfillah. Delok le aluse pangeran apike pangeran. Wong kowe disifati asrafu ala anfusihim, disifati durhaka tapi jek diundang napa? Ya ibadi. Kembali ini malih. Ini cara tasawuf hukum mboten dimulai saking latak natu tapi saking ya ibadi. Delok le alise pengiran. Wong kowe maksiat kok iki diundang-undang napa? Iya. Ya ibadi he kau. Ing kehidupan nyata ki ngoten. Kowe nawakal, yai munggahe dong kowe iki santriku iku bangga. Apa menah itu sing ngendikan pengiran. Jadi tidak disahkan, tidak dipanggil napa ya? Ibadi. Lalu nak tiang tasawuf sakit menangkap. Jadi dipanggil ya ibadi itu sudah satu anugerah sekali. Mergo ya ibadi. Nembe dibakas latak natu rahmatillah. Tapi ngene ku wae, arahe niku pun ditampa tobaté. Mergo dipanggil napa? Ya ibadi. Paham ya? Berarti banyak ayat yang menunjukkan bahwa pangkat ibad niku luwih dhuwur timbang pangkat wali. Lan ini sederhana, sifate masih itu ayatuna abdal lillah. Isa bin Maryam iku wong sederhana. Ndekne iku bangga nak diarani napa abdan. Paham. Waman tisapani wong yas tangkis iku nyombongi sapa man al ibadah di samping nyembah Allah. Wa takbir lan sombong sapa man. Fasayah suruhum ilaihi. Mongko bakal ngiring sapa Allah ing wong akeh ilahi maring Allah jantan halis kabeh. Fil akhirati ing dalam akhirat. Fa amal ladina amanu ana pun wong sing iman wa amil sholihat lan sing nglakoni sholihat. Iman lan nglakoni amal saleh. Nglakoni mulai akidah sampai perilaku nglakoni. Fati wafi iki sira. Fa wafi mongko nuhoni sapa wa ing alladzina amanu wa amil sholihat ujuruhum ing pira-pira ganjarane alladzina amanu wa amil sholihat. Hawa sa'amalikum tegese ganjarane amale alladzina amanu. Wa yajidulan nambah sapa Allah min alladzina amanu min fadli sanging anugerah Allah. Nambahi mak ing perkara lain kang ora ana mripat iku mujud ira atau ningali apa ae. Kadang kiai maknani lain roat. Saged diwaca lain roat, lain roat. Punya nikmat yang enggak pernah terlihat oleh mata wala uzuna sampean. Ora ana kuping mujud sampe asrungu apa uzun. Wala khatara lan ora ana gembenjet iku mujud ala kal tidak dari ngatake atine nikmati ahli jannah itu sesuatu yang enggak pernah terjadi. Wa maladina ana pun wong ate istang kafu kang padha sombong sapa ladina wasat baruan sombong sapa ladina an ibadat iki sanggeng nyembah ning apa kaya adiku moko nyiksa sapa Allah min alladina adaban lan siksa liman yang larang muliman itu larang wa ta ajaban muliman kok agak benar itu contoh orang sing sombong lan angkuh di angkuh niku masuk angkuh itu merasa bahwa yang ia miliki faktor amal atau faktor ilmu an ibadati saking nyembah ing apa kaya asih mongko wala dibina lan ora nemu sapa wong akeh lah maring awake dhewe mungkinillah saking tanpa Allah iki palian ing wong sing nulungi yak pauhan kang iso nolak sapa wali sing wong an wala nasiran ora wong sing nulung yang menak hukum sing iso nyegah nek dhewe ora ketolong ya ihan eling-eling menusa kok teman-teman teko kok sira kabeh apa burhane apa bukti hujjah Merobikum saya pengiran ira kabeh alikum ngatas ira kabeh. Menungso apa itu wis ketekanan bahwa di burhan wa nabi lan nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa anzalna lan nurono ingsun ilaikum maring sira kabeh nuron ing nur ing cahaya mubinan kan jelas. Ai bayinan wis jelas. Wa ti nuron mubinan ku Al-Qur'an itu. Amal ladina amanu ala pun sing iman billahi lan Allah wa tasamulan ikisom sekelan sapa man lan Allah. Sekelan kelan Allah ora krana amale ora krana ilmu. Isom fasai dulu. Maka bakal masukna sapa Allah ing aladina fi rahmatin dan rahmat ini saking Allah. Fakat lenan utama. Dilebokno rahmate Allah lan fadhole Allah. Itu penting dilebokno rahmat lan fadhol wa yahdi. Lan nunjuknya sapa Allah ing aladina ilaihi. Maring Allah siratan ing dalan tarikan ing dalan mustaqiman kan. Wa tarikan mustaqiman di dinil Islam bagus. Ini kalau balik malam menyangkut kawula. Ini kan wonten ayat fa amal ladzina amanu billah. Wong sing iman kelan Allah. Wa ata semudilan kesekelan kelan Allah. Jadi ini batasannya Allah terus. Ampun liyane Allah. Kesekelan kelan Allah. Jadi kalau bolak-balik matur.
Jadi asline nak orisinile ayat Quran itu be ala bi zikrillah tatmainnul qulub. Eling Allah iku ati tenan. Cuma ora tenang mesti kowe iku eling awakmu dhewe. Mane Nabi pas sampai kapundhut mau wiridan Allah. Wong sing akhire kalame Allah iku dah halal. Bagian riwayat Nabi pas sampai kapundhut mau dawuh ar-rafiqul a'la, ndak sing luhur. Jadi kue nganti nangis sampai mati perkaranya aku suul khotimah ta husnul khotimah. Berarti eling awakmu ora iktisom kelawan Allah. Ane ngendikan Imam Ghazali ada masalah sing saat kue ngalim malah sesat. Zaman kue bodoh ora sesat. Terus Imam Ghazali di bab ini kitab ulama itu nerangno ulama itu ulama-ulama sing bosok sing elek. Ngene wow gara-gara kue kiai ora maksiat ora krana dia Allah. Wong kiai kok maksiat. Jadi kan buatan kronos itu Allah. Jadi kue nak kiai membukai satu poin, sing dadekno sampean ujug. Ini mau akhirnya kalau bolak-balik cerita, akhirnya ana cerita kados ceritane Imam Ghazali. Nabi Isa melampah-melampah mbek kelompok wong soleh. Ning kono niku ana begundal terkenal. Saking harune begundal iku sebut nanderek tiyang soleh. Kaum penderek Nabi Isa ngrasa risi, mergo mereka kelompok soleh. Dijajari wong sing terkenal nama begun. Akhirnya Allah ngekei wahyu dengan Nabi Isa. Wong-wong iku dhisik wali, tapi saiki ora. Sing wali ku wong iku. Kok saged ya Allah? Mergo wong-wong parek kemu ngalang-alangi rahmat. Jadi gara-gara ndik ngrasa saleh, ndikte pengira. Sing saleh wae aku. Iku ora saleh. Iki dianggap karo Allah ngalang-alangi rahmat. Mulane sak niki dilatih. Kabeh masih wong dolen. Niku yo kepengin ngamal. Zaman kula ngaji teko toko bolak-balik kula tonton. Kadang wong sing ditetir katokan cekak ora salat. Nulung kuwi. Wong ditetir orongan klunak-klunuk malah men ditulung wong. Niku bukti dadi pangeran niku kita kan ngaji tapi ora tau jujur. Kita setiap ngaji kan bakat akeh wong tau maksiat berarti ditampa Allah. Rahmati Allah jembar ana wong mantan WTS jadi wali, mantan pendeta jadi. Tapi ketika di dunia nyata ilmu itu sebenarnya tidak kamu pakai. Yang kamu pakai itu sekat, ujub, hijabem. Aku kiai, ora pantes kancanan copet. Aku wong soleh, ora pantes kancanan wong dolim. Yang kamu pakai kan kapasitas yang versi kamu. Jajal kowe nganggo kelas wali-wali sing parek pengira. Aku kawulane Allah, ya berhak untuk rahmati pengiran. Iku yo kawulane Allah berhak rahmati pengiran. Pengiran dawuh wa rahmati wasi'at kullasain. Kullasain nek termasuk di ibarat. Aku jujur. Iya betul. Kan wa rahmati wasi'at kullasain. Rahmati Allah taala iku jembar ning sapa wae. Nek pas ngaji kan tetep sampean muni ning sapa wae. Nah ya termasuk wong iku. Sing gedhi. Jadi kita itu mulai dari Imam Ghazali jadi ulama itu orang itu akan bikin kapasitas sendiri. Imam Ghazali nyontok. Ketika kowe ngalim selamat mergo dharma terhisib. Ketika ana musibah gempa yang rasa selamat go didungo. Tapi umpama kowe ditetir ra wong alim kok selamat, pikiran malah selamat bejo. Artinya apa? Istinad ning Allah. Istinad ning Allah, tetekalan ning Allah itu putus. Justru setelah roh ilmu. Nanti kalau ini ngaji, kalau saat ini ada pengajian tembuso, tembur gunung. Cerita, kalau kandang. Pak, jenengan nak sholat ra bener di lore wong fikih gak sah. Sampeyan kondo kula. Malah sholat sampeyan ditampa pangeran, nak sholat wong ora fikih malah ora ditampa. Wis budi niku. Zaman ke awam kan asal sholat, cara Jawa sholat rubah gedang ya betul. Tapi sakwise ke ngaji fikih ngerti. Minimal sholat kudu tumanina. Aurate kudu ditruk sing bener, maca Fatihah sing bener. Elek lho, nak ra ngono ra sah. Ya betul. Jadi gara-gara kowe ngalim malah moni wong. Wong abangan gelem salat iku mestine pangeran wis haru. Wong abangan gelem salat. Tapi dari wong fikih ora sah, cuma dene ora bener. Sesusine ya ora bener. Ora bener. Iku sing dicontohne Imam Ghazali. Di masalah ilmu iki jenenge kitab Afatil Ilmi. Jadi ilmu nggawa afate itu. Termasuk afate ilmu iku tahkim terus iki moni. Ini sampean gara-gara ngaji tajwid.
Ngerti makro sing bener ngene tajwid. Ngono maca Quran kok ora bener macane tajwid ora bener. Padahal dari Imam Ghazali hukum itu dimulai saka hiro, saka niat. Kali wong awam saking seneng ngene Quran ya. Kliru-kliru lah seneng der. Saka makrifat. Tapi nak cara ilmu kan gak keliru tapi macane ora sesuai tajwid. Salat yo keliru ora sesuai tumak nina. Jadi ilmu itu di kejahatan itu. Penfone semua. Oh, ini penting lho, Tran. Mergo apa? Saat kowe di ilmu fikih tercerabut saka hukum ilmu dasar, iku kabeh kawulane Allah. Ilmu tertinggi kabeh kawulane Allah. Kudune sampean nak jujur ngeten. Ya Allah, sing salat nu kawulane jenengan. Ngaji ilmune salat cek mboten kawulane jenengan. Mereka ndak pakai ilmu standar fikih. Tapi dia tetap kawulane jenengan. Hukum tertinggi nampa-nampa mboten. Soal salat wonten aturan, ya aturane salat. Mboten aturan jenengan nampa-nampa mboten. Jadi kita tetep ra melok-melok usah ada pengen. Lha itu kudu terus no ada hukum. Tapi nek aku wis melok-melok ganti genteni pangeran wis ora abdu kowe. Terus ngrasa nandingi Allah, malah ngukumi. Wah itu penting nanti. Lho kula nu nyata ya, saya itu dinimbang-nimbang kula ning rukem, wetane rukem mak 2 tahun. Kula iki bedina salat di makmum. Kanca kula caca sarang iya ada berbajimatan ya. Mboten iya ada gitu. Gak tampa pengiran Allah. Ben. Kowe lho Jumatan mbek iya ada. Umpama Jumatan mbok disetompo pengiran mergo iya ada. Tapi atin dua sok sombong ora ngarang tampa pengiran. Ora ngukumi wong ku salat rasa kok tenan. Itu ngimbang tak kok Irmanda. Macane Fatihah ra karo-karuan nyimbang wong abangan. Ini kula nate debat fikih. Salat Jumat niku kula tak crita fikih sing variasi. Salat Jumat kan kudu wong 40. Wong 40 sing sempurna, sing sempurna iku wacanane bener tuman. Nek ora ngono rasa. Terus desa kudu masjid mung sitok, nek loro rasa. Bareng kula wali zaman setiap kebijakan pabrik bikin Jumatan. Perjalanan teng kapal yo ono Jumatan. Rata-rata nek fikih teng ngukumi rasa. Tetep dihukumi napa? Mboten ta. Ora mustauti ini, ora mukinin, ora 40 semua-semua. Tetep rata-rata dihukumi dasar. Wong tajwid ki ngoten. Wacanan kudu ngene, nek ora ngene rubah Quran wal Quran lal an. Mane Imam Ghazali teng Ihya terakhir wonten Kitabul Huruf, kitab sesat. Nerangno betapa ilmu itu memperdayakan. Jadi ilmu itu standar ilmiah, tapi tidak ada kaitannya dengan fakta. Jadi wow kayak wow. Penderet Nabi Isa ini dengan perilaku yang kayak ini itu mereka soleh. Tapi ketika dikte pengiran, wong iku wong dolim, ora pantes untuk rahmate pengiran. Iku wis pengiran tersinggung. Mergo dikte pengiran, ngatur pengiran. Berarti dia itu orang alim sing gak ngrasa kawula. Nek ngrasa kawula kan gak melok-melok urusan sinten? Pengiran. Kalau tak cerita ini sing hadis kok. Hamzah niku paman paling disenengi Nabi. Mergo oleh bela Nabi mati-matian. Pas perang Uhud, Hamzah iku mati. Terus mati dipateni jenenge Wahsy. Nabi duka. Wong niku ora pantes untuk hidayah. Kemateni wong paling dikasih Kanjeng. Nah. Pangeran nunjukno kepangeranane ini nurung wajib laisa laka minal amri sayun. Au yatuba alaihim au yu'adzibahum fa innahum zalimun. Iku ora urusan Muhammad. Cek wong ku tak itu, bet ya tak sik. Delalah pangeran ngeke hidayah pasti. Nabi ku kecewa banget ambek Qatil Hamzah, sing mati ini Hamzah. Tapi delalah sing dikek hidayah pangeran termasuk napa? Wah. Wong sing digedhingi Nabi wae kadang kok hidayah. Pemene temu digedhingi kiai. Ora apa-apa. Jadi ya mergo ngoten, saiki sampean ngaji iso ndonga. Iso ndongane sampean ngantuk nantuk hidayat krana ndonga. Lah zaman sampean urung roh carane ndonga, kok akhire gelem mondok. Krana apa? Zaman-zaman iki urung roh ndonga. Ya krana hidayate pengen. Tapi pas kowe wis iso ndonga saiki malah nganggep untuk hidayat krana ndonga. Malane jare hikam jare ngarak ya wong ora jujur. Saat pirang iso ndonga untuk hidayat, kan akhirnya untuk hidayat. Dari sangka WTS dadi tobat, sangka wong abangan dadi tobat, sangka ora mondok dadi bareng sisa mondok ndedonga.
Jadi mau, sing kula nyontone bolak-balik wong di Hizib Nasr. Zaman remaja Hizib Nasr ya sering selamat tuh, nyatane dhek urip. Nggih betul. Wareng di Hizib Nasr sawangane selamat iku mergo hizibku mati. Nyatane aku santet ra mati. Ya pancen di sini selamat tuh. Zaman rong gadah hizib kan ya sering selamat. Nggih. Rafik. Dadi mulane dari wong tasawuf, dari tiyang tasawuf donga iku bukti buta pengiran titik. Fadu'a wa bihali dalilun istiqori. Dadi dongaku teng pengiran bukti nek aku buta pengiran. Ora ana kaitane mbek akibate. Lha niku penting lho. Lah nek sampean wis iktimat ning Allah niki ngoten niku. Dadi hukum ambek pengiran, mboten ambek amali jenengan. Niki penting. Lah amal niku bukti sampean hormat nang pengiran. Jadi bukti jenengan ngrasa ibadah ambek sinten? Pengiran. Ini penting ngene wa tasamu bihi. Isom kelan Allah. Jadi iman billah wa tasamu bihi. Lan cecekelan kelawan Allah, mboten kelawan amal. Ngene Ibnu Hajar Al-Asqalani sing nyarai Imam Bukhari ku nak ndonga lucu. Ndonga ngeten dari beliau de donga aneh. Allahumma la tas'al ulumana wa balan alaina. Ya Allah, jangan sampai ilmu kula jadi bencana alaina ing atase gitu. Dan beliau sing nyarai Bukhari. Wong iso nyari Bukhari alim-alim iku. Dene nyontokno iki bencana. Zaman Ruhin rum iso ngaji. Padha ra iso ngaji. Nek wong salat kira-kira wong abangan dosa. Bareng iso ngaji fikih malah gak sah. Cuma ini ora bener. Dadi tambah ngalim tambah sombong. Itu jenenge ilmu sing dadi bencana. Belajar wae ora. Oh iku ngeri, mboten urusan apa urusan ekonomi nggih ngoten. Fakta sosial membuktikan orang-orang yang secara ekonomi itu salah secara teori. Banyak yang saling menolong, saling menyelamatkan. Zaman kowe rong kuliah fakultas ekonomi mbokmu yo mangan bapakmu mangan, yo ora nganggo rumus ilmu ekonomi. Warang kowe ahli ekonomi muni salah. Bapak saya cara ngatur ekonomi itu salahnya ini. Salah rasanya nyatane urip nganti ke kuliah. Ya kelar mangan. Padahal kowe pas duwe rumus iki urung tau ngekeki dhuwit bapak. Saya. Jadi mulane dari Imam Ghazali ilmu itu jadi hijab. Karena melahirkan keangkuhan. Jadi kowe mau praktis ngomong teori sawangane wis wong liya salah. Terus nek teori diterapno iku wong terus mangan. Padahal zaman ilmu merong diterapno, zaman sampeyan di ilmu ya sudah mangan. Zaman nyai ki ngoten ora usah GR ngidayati wong. Zaman kurang lahir ya untuk hidayat ya akeh. Ada GR sampe. Bapak nyai terus ngosong-ngosong hidayat tiyang yo. Itu kebutuhan itu. Itu hidayat di mun kata. Kalau kula mulang itu biasa mawon, mulang kan amanate wong alim kon mulang. Sampeyan kok dene ra ngalim ngrungokno ngono. Saya ana apa mboten enten kaitane. Nek posisine dhewe. Nak nganti kula ngrasa nak ana aku reso pinter. Niku pun sirik ngoten. Pun mboten bener itu sudah. Jadi iktisom dia. Mulane kula wingi ngaji bolak-balik kula ngaji teng tiyang-tiyang sepuh. Ala dzikrillah tatmainul qulub. Jadi eling Allah. Eling Allah iki eling Allah. Sing mari jenengan ape mati nangis eling maksiat, eling dosa, eling suul khotimah ta husnul. Nah eling Allah kan betul. Ya Allah, saya hidup karena Engkau ciptakan. Saya mati ya karena Engkau ambil. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Akhirnya mau nyifati keagungan Allah. Lali be awake iki cara hikam jenenge makom fana. Dia sudah rusak. Awake dianggap rono. Ini wah mau eling Allah. Nah eling Allah bener kan nul kulub kan tidak mungkin Allah dapat sifati yang besar itu tidak mungkin. Kalau nak eling Allah mesti nyifati Allahu Akbar, Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Tapi nak nyifati awak dhewe kan meskipun kowe wong saleh, aduh, jangan-jangan aku suul khotimah. Jangan-jangan dosaku ora disepuh. Nak sampe nyifati Allah itu ayo. Mane Nabi nak didik donga mesti diakhiri be Allah, urusan Allah. Ini sing jarang di fakten terang, mesti anggere dongane Nabi diakhiri be urusan be pengiran. Ini tak wali carane tobat sing bener. Nak cara fikih tobat itu keliru pancen. Mergo kon nyabut sangka dosa lan janji ora baleni dosa. Tapi kalau Nabi marah itu tidak begitu, mesti diakhiri dengan Allah. Ya Allah, Rabbana zalamna anfusana. Inni zalamtu nafsi. Wala yaghfiru dzunuba illa
anta sing saged nyepura namung jenengan. Innaka antal ghafurur rahim jenengan akeh nyepurane. Lah nek cara mbok terus-terusno kanggo kowe. Lah jenengan akeh nyepurane mbek kula ngoten ta mboten. Ora biasa. Jangan, pas ngambek kula niku ngoten mboten. Kanggo niten. Wes jenengan nak donga innaka arhamur rahimin jenengan zat sing paling welas. Pasti mbek kula pundi. Akhirnya sampai nyifati Allah kan gampang gitu betul. Kalau jenengan nyifati innaka antal ghafurur rahim jenengan akan nyepurane pun untuk mriku mawon. Nah nek terus no, lagi sing pas mbek kula nyepura mboten. Ngenes sampean nggih betul. Sami misal sampe donga irhamni innaka khairur rahimin irhamna anta khairur kula jenengan welasi. Bener donga. Tapi tetep ditutup innaka khairur jenengan ati-ati izzat sing melasi. Ya coba terus no. Lah pas sampai kulon kelas mboten. Lah iku sing hazun nafs. Dadi iki penting nek nak terangno. Dadi sirine ilmu nggih ngaten iki. Lan kula bolak-balik sombong idza matal alim zahaban isul. Wong alim nak mati wis separo ilmu ilang. Mergo macane padha iki pahami beda. Nggih mboten. Iku jenenge cecekelan mbek Allah. Ngene wae. Ya Allah kula salah dalam tu nafsi. Ya falsifli innaka antal ghafurur rahim pun leren ke jenengan zat sing kathah nyepura kula jenengan welas iki jenengan zat sing kathah welas aja kok terus pasti mbek kula sepundi nah iku sampean tersiksa nanti iki jenenge khazun nafs iku wis nuruti batasan awakmu dhewe berarti kowe gak eling apa to eling awakmu to ya mesti ada mati sumpek sampean wong eling awakmu dhewe ora eling pengen. Nah, itu pengiran kita selesai. Allah zaman urip jenengan sing urip. Mati ndak rasa tetep jenengan. Zaman kula bodoh di pengirane jenengan. Zaman pinter di pengirane jenengan. Zaman kula melarat di pengirane jenengan. Zaman sugih di pengirane jenengan. Mboten napa-napa. Iku jenenge wak tasokmu bi. Lah iku jenenge fathuli fi ibadi. Nek kowe pikiran wis ngono iku mlebu kelompok kawulane Allah. Apa ora kawulane awakmu, ora kawulane nafsu. Paham ini penting. Jadi kabeh donga sing diajaro Nabi itu mesti ditutup ambek kata Allah sing terkait mbek Allah. Ini wa firli fa inna la yaghfiru dzunuba illa anta. Irhamni innaka khairur rahim. Ojo mbok tutup mbek awakmu dhewe, nek mbok tutup mbek awakmu dhewe jenenge ora wak tasomu bi. Ora ketekelan kelawan Allah. Paham ya? Fasayu dikiluhum lan wong sing wis makome ngoten iku dilebokno rahmat Allah taala lan dididono siraton ing dalan mustaqiman kan. Jadi sampean nek wis kelan Allah iku ning dalan sing wa te mustaqim dinul Islam agama. Lumayan nyiksa awak. Wong nganggo ilmu nyiksa awak. Dibolak-balik iki BTS iki maling di wong jahat. Iki wong-wong sing ra disenengi pengiran ora terus nonton wong iku. Jadi sing maling kriminal ngoten tok. Nggih, free sale wis kriminal. Ngoten tok sampe ora usah terusno tok pangeran. Tok pangeran iki terserah pangeran. Nah, jadi kita itu benci maksiat. Ya maksiat itu memang sesuatu yang harus tidak kita senangi. Tapi ora usah terusno wong ku diridani pangeran ora usah terusno. Nah, ngurus melak-melak urusane sinten? Pangeran. Paham ya? Iku jenenge sampean percaya mbek. Kalau bolak-balik cerita pemalis sausé kasus yang sama iki. Banyak orang-orang yang gak sholat lah kepingin ngamal. Tapi kita ini kadang membatasi diri, murah sholat kok ngamal. Apa nak arah sholat terus oleh duwe keapian. Rahmati Allah Taala wa rahmati wasiat napa? Dari Imam Ghazali wong nakalan. Sampai nak di musuh kan awas pengiran ku waduh mesti dibalas. Jadi pokoknya ning wong musuh iku pengiran bawane sari ulhi kok bisa didul. Nek nak ning kowe dhewe, nak kowe dhewe lagi salah nyalai wong. Pangeran ndak Rahman paling ke sepuro. Jadi wong liya iku kowe nak ambek wong liya pangeran sawangane dadi dilipop, nak ambek awam dhewe Rahman apa? Mbok atur. Nang ngerono wong Islam, wong Islam tukaran mesti andalane kan pangeran mesti ngoten. Kirawen nak pangeran males, maksudnya itu pangeran kan males ini. Itu saya gitu. Tapi nak dia salah, misalnya copet atau maling. Masa aku salah paling pangeran Rahman Rahim. Jadi di enak itu. Ya stop sunat. Jaluk fatwa sapa ngakeh kak istirofil kala ing dalam masalah warisan kalah.
Kul ngucap sira Muhammad apa hute apa yufti iku fatwa sapa wa kumisira kabeh fil kalala ing dalem masalah warisan kalala. Iki bakas betul. Ini mruun. Lamun ti awak-awakan marfuun dirofano disilin kan fil fasilin kan nafsir ing fil apa halaka kata halaka. Ini mruun namun uta awak-awakan mati sapa imruun desa lahu walad. Ono wong mati ora ndek anak, wala wali salah ora ndek bapak. Mau didulur. Walahu ukhtun. Di mati ora ndek anak ra ini dulur wedok, min abawa ini saking bapak loro awak. Kalau kamu kalau tetap ke utun di Sumatera itu separuh warisan. Sampai anak mati, ranti bapak, ranti anak, dulur wedok sakit di hak waris mungkin separuh di Sumatera. Bahwa itu dulur orang al asadari yaris dua mari sopo aha engkalala. Jami ama tarokat. Yarisu mari sopo aha eng uhtun. Jami ama iskabane perkara tarokat yang tinggal sopo uhtun. Ilam yakun namun ora ana iku laha kedhe ustun sapa waladun. Panggana mongko lamun ana iku laha kedhe ustun sapa waladun dakarin anak sing lanang salah si Allah wa unsa to wedok salah umma. Kalau mongko kita tetep kedhe akun mau di perkara fadila kang luwih apa makna siji sing bagian ustun. Wong menyangkut faro itu. Jadi niku waris kalalan wong ra ndek anak ra duwe bapak. Niku dulure wedok saged maris. Lah sing dulur lanang, misalnya sing mati dulur wedok saged maris total, asal dulure wedok ora gadah napa? Anak. Walau kanat umpama ana sapa ala dulur wadok awil aku min ummin, fa fardu monggo te fardune ikilah aku iku asih khusus bernama kama taqaddama awalas. Fa in kana monggo lamun ana sapa dulur wadon loro ayul uktani dikse dulur wadon loro iku isnateni loro, pas idan dadi sak mendur. Li anaha krana sak temene ayat Fa'inkan tas nate ini guna jelas tungguran lopo ayat si Jabir ingin. Wakat matanan teman-teman mati sopo Jabir an akhwatin yang pura-pura dulur mati. Kalau rumah yang mongkol tetap kode isnate ini absolusan itu coba bertiga. Lima yang perkara taruh kakang tinggal sopo alakuah. Fa'inkan lamun ono sopo waros saya ikhwatan iku pura-pura dulur di jalan kali pura-pura lanang wanita anak kali pura-pura wanita. Kali dadar ini tuh hasil saya. Mongkol tetap kode dulur lanang minhum sangking ikhwah. Misul hasil saya ini bagian separohnya wadah. Iki bayine jelasno sapa Allah laku maring sira kabeh saro ya dinaku. Ing syariate agama-agama sira kabeh Allah ganti yen ora sesat. Oh ini menyangkut fikih. Jadi fikih niku gampang. Jadi hukum faraid. Iki kula tak cerita faraid. Faraid niku hukum pengiran. Jadi cara faraid pokoke dulur wedok, dulur lanang bagiane kathah sing lanang. Jadi sakare miso hasil macam-macam. Perkembangan ilmiah. Zaman era Munawir Ghazali, Cak Nur itu protes. Kok al-hukmu ya juru ma'ilatihi wujudan wa adaman. Hukum itu terserah ilah. Bisa orang wedok gak kerja, malah bagiannya gak bodoh. Saya orang wedok kerja bagiannya bodoh. Semacam-macam. Dia yang fanatik kafir. Hukumnya rakyat hukumnya pengiran. Rakyat hukumnya semacam-macam. Jadi nak cara kula ini sederhana. Ini sederhana. Wong lanang itu untuk bagian musuh hasil insan. Tapi juga diteruskan dia juga punya beban dan kewajiban yang lebih bahkan di atas wong wedok loro. Jadi hukum mesti separuh. Kan kula nangger tahajud itu tawasul teng pengiran ngono. Mesti hukummu mesti separuh. Kowe wong saleh ning hukume mesti separuh. Apa meneh kowe wong dolim. Mestinya hukum nak mboten separuh kan ngeten. Wong lanang untuk bagian musuh hasil insan. Tapi ya terusno. Kesannya kan hanya fasilitas yang tidak adil. Tapi nak buat terus adil. Tapi yang dua kewajiban dan beban bisa dua orang itu. Jadi dia untuk fasilitas itu hadir unsen, tapi dia kewajiban lebih dari. Jadi nak gedeng wong mesti hukum separuh. Kalau ingin mulang ning sarang itu, misalnya ono BTS, ono maling, ono wong jahat. Oke, kita ngadili. Jenenge zina iku nahu fahisata wa maktawasa apa? Bila kita adil, zina itu sesuatu yang menjijikkan, wasa adil. Mencuri juga gitu, sesuatu yang jelek. Wasariku itu faktor idehuma jazaan maka sebab nakalam minawo dia diberi sanksi. Mereka melakukan sesuatu yang maksiat. Wong kafir itu jelek karena dia mengkafiri Allah. Ini memang hukumnya Quran. Tapi nak hukumnya Quran buat terus, tetap semua itu ada ilaman tabar. Ilaman tabar. Tapi kita mesti separuh. Misalnya untuk kue di tonggo terkenal zina, gubedeng, nganti mati gudeng. Padahal kue gedeng zina kan mergo zina disifati Quran fahyata wa makta wa adabi. Tapi dia nak jujur seneng Quran, kue ngekek kesempatan ilaman
sabar kecuali dia tobat. Jadi mesti sampean dia tetap gak melok-melok. Kan zina wae. Tapi gawe dene tobat. Jadi gedenge merapati teman-teman ke hukumnya pangeran mbok terapno loro-lorone. Asli hukumnya pangeran ngoten. Walladzina yad'una ma'allahi ilahan. Orang yang enggak pernah melakukan syirik. Wala yasnun dan tidak melakukan zina. Wala yaqtuluna an-nafsal lati harramallahu illa bil haqqi wala terus wa may yaf'al dzalika yalqa asama yudo aflahul azab yaumal qiyamati wa yakhlut fihi muhana. Mangane wong sing nglakoni syirik zina mateni wong dosane gedhe. Saking dosane gedhe wa yakhlut fihi muhana. Dene ning neraka selawase. Tapi terusane kan ilaman wa amana. Kecuali wong sing tobat. Kulo niki tak cerita ilmu. Tapi yo lebok nak. Ngiran lucu, nek tobat iki istilah faula ika yubadilu wa sayiatihim hasanat. Wong nek tobat, eleke iku dadi apik. Kulo niku janggal. Misale si A nate maksiat iki, atau nate maksiat sirik. Sirik mawon. Kalau contohnya sing ekstrem sirik. Misalnya orang Eropa itu sirik atau wong abangan itu sirik kabeh. Itu sekali tobat tidak sekedar diampuni, tapi faula ika yubadilu wa sayiatihim hasanat. Elek itu diganti apik. Ono mikir. Kok enak? Tahu maksiat. Rapot maksiat itu ora sekedar di sepuro, tapi diganti napa? Apik. Sama nek delok ning fakta-fakta sosial terus bener Quran. Misalnya perzinaan itu punya komunitas, taruh saja orang 10. Misalnya ning Sarkem wong 10. Tobat sitok. Wong songo ora inspirasi tobat liwat wong sitok iki. Lho balen iki. Komunitas Sarkem misalnya wong 10. Sing tobat sitok tobat tenanan. Iku cara Allah ora sekedar di sepuro. Eleke diganti apik. Mergo wong songo roh pertama tobat sing dadi ikibar ora tobat rugen mesti tobat sing mantan PSK. Artinya apa? Sing potensi dakwah wong songo pancen wong sitok niki. Berarti artinya dia total iso merubah keadaan. Sing kasus nyata teng kampus, sing tau kuliah mahasiswa Islam, pacaran mbek Kristen. Utawa santri pacaran mbek wong agama. Pas pacaran kita sepakat haram. Tapi banyak fakta menunjukkan awal wong Kristen masuk Islam liwat berkepacaran mbek mahasiswa Islam. Nggih mboten. Pacaran kita sepakat haram. Tapi sekali tobat, atau tobatnya wong pacaran kan nikah to. Tobat kan sesuai konteks masing-masing to nggih. Lha nggih to. Sekali nikah kan sunnatur Rasulullah. Sekali pacaran mboten kan mboten. Mboten iki kisah nyata. Iki bukti nek Quran bener. Nggih, si wong Islam pacaran mbek wong Kristen. Terus tobat niku nikah. Nikah sing iki gelem masuk Islam. Bener. Gara-gara pacaran kena wong Kristen. Gara-gara tobat bener ibadi luwes sayati hasanat. Mergo wis pas tau dakwah barang Islam wong. Nggih mboten. Utawa santri pacaran mbek wong ra salat. Gara-gara pacaran mbek santri katut salat. Pacaran itu dosa kita sepakat berdosa. Tapi sekali tobat langsung faulai ka ibadil wa sayatihim. Elek ganti apik. Lah nyolatno wong. Nggih mboten. Dan ini penting, selama ini itu yang namanya komunitas soleh, terutama komunitas suami, gembutnya tak boleh ber. Wong maksiat. Nak gede maksiat bener wong e. Kok dilawonge. Ndak tapi ayate ngoten nggih. Mengke tanggon sing apal-apal Quran. Istilah pangeran asli nih. Asli istilah Quran kan faula ikayubadilu wa sayiatihi hasan. Kulo nate nyelengno kiai sepuh. Gedeng tiang sekuler. Ambek tas sekuler gedeng. Kok iso sekolah ning Belanda ning Amerika. Kulo tak ngerti. Kata-katane tak walik. Jenengan piro? Teng Eropa sak kata Islam, nang Amerika ada kata. Iya, apik. Nah ini sing betul kata sekuler niku. Oh tak mungkin santri kulo nak kulo harus Islam nang Australia juga. Orang mungkin Mustafa pacaran ambek cah Kristen, ora payu. Itu jenis khusnu. Pangeran sing ngersakno niku ngoten niku. Lha kana mek bukti. Nggih betul. Iku mulane sekali tobat, syaratnya tobat lho tapi. Sekali tobat langsung ibadil wa sayiatihim. Sayiat langsung diganti hasan, langsung diganti hati. Ya mergo memang terus sekali tobat lagi baca apa tenan. Contoh Kristen, nah kula sik enom, kula sik bayi. Niku kula menangi kanca mawon sing Islamno tiyang, faktor pacaran pun mboten kayak itu. Sangka ra salat dadi salat ra itu. Tapi sing walian yo luwih ra kae itung lho.
Ayam cepet. Jujur. Contoh santri jadi hilang santri. Contoh sholat jadi hilang tak sholat. Tapi kan jujur, ilmu kan kudu jujur. Lha kan jujur ya jujur. Kalau udah jujur kan. Tapi kenapa loh? Kalau kan iri loh. Misalnya ayat itu kan iri, kan enak sing tahu maksiat, nak faulai kai badul saya atih. Kan eman totokan mulai cilik orang tok ngono. Batak lho. Tapi nyatanya hikmah ini wonten ya. Contoh paling nyata itu tadi, komunitas maksiat itu hanya bisa menerima dari komunitas itu. Jadi misalnya, pertama saya ikut dengar Islam kan kau pacari. Padahal saat proses pacaran jelas secara fikih haram. Dia ke Amerika, ke Belanda, itu latar belakangnya cara berpikir sekuler. Kalau dia ada sekuler kan milih pondok salam. Tapi Islam ada di Eropa, di Australia, faktor orang non sekuler. Sampai nanti kaji Nabi, nanti nasihati sahabat, sampai Nabi bilang, Inna wuhala ya'idu hadatin birojulin fajir. Allah nguatno agama Islam mesti liwat uang sing sesat. La ya'idu hadatin birojulin fajir. Mboten mungkin Islam dikuatno wong saleh. Misalnya ngaten, Islam sing fasik. Nak gawe masjid mesti kudu sing megah. Oh lek masjid isi di sini wong. Dari Islam sing ikhlas. Urusan di masjid kok kaitan isin. Islam saleh mesti jakatane ngoten. Nggih bener. Oke. Tapi Islam gua mergo masjid wah, universitas wah. Ya, cara. Berarti kan rapati saleh dari riya gitu. Islam saleh kan. Anda nek dinggone ya wis penting ikhlas. Wah, ukurane sederhana kabeh. Nabi itu hadis sahih. Inna wuhala ya'idu hadatin birojulin fakir. Ya Allah nguatno agama kelawan wong sing sesat. Nah, jangan-jangan bener. Agama itu dikenal skala nasional, itu liwat TV. Cara contoh pengajian dikenal skala nasional, kados Arifin Ilham, kados Akim juga liwat TV. Itu mesti melibatkan kefasikan. Mulai cara santri lanang wedok kumpul artis, kumpul kru yang mulai wong bloder, wong katokan cekak macam-macam. Tapi syiarul Islam secara nasional jadi liwat sing model ngono iku. Ngaji ngene iki sing rasa. Ini kan pengiran ini jenis hukum wah, dari hukum ngoten kalih, hukum fikih, hukum putusan pengiran, jadi pengiran kersane ngoten. Zaman Nabi nggih ngoten. Islam itu luwes tumbuh lewat markai ini, lewat preman-preman. Zaman tak ceritani, zaman Nabi itu sudah hijrah. Islam masih sembunyi-sembunyi. Iku sing nguatno Islam Sayyidina Umar, justru karena premannya. Dari Umar, undeknya mantan preman. Bisa, wong Islam delik-delik. Saya ini sapa sing wani gawe Islam tak pakai. Itu kan tidak standar Islam. Islam standar itu hikmati wal mau'izatil hasanah. Tapi Islam kuat mergo preman. Saya sama tak bedheki. Wong ra salat ra wani kiai ora krono wedi kiai iku. Mergo ana santri-santri sing preman. Wah iku wani mati demi kiai ini bahaya. Kulo niku krasa saiki gedhe kiai. Nek kanca rapati saleh niku mewangine tenanan, wani mati tenan. Lah santri ya unyak-unyuk. Zaman Umar ge ngoten. Umar itu ngoten. Standar Islam kan nak jawab bil hikmati wa mau'izatil. Tapi saat ning Mekah periode genting, Islam aman mergo premane Umar ae sapa wani nganggo Muhammad tak bunuh. Aman kan? Mana ben kena macan tampil Allah. Jadi nak wis tok ngoten niku ketara ngoten. Jadi kabeh daturane hikmah ngoten. Sampe rawusan tentang pengiran kersane pengiran. Bersane pengiran ngoten. Niku sirine faulai kayu badil wa sayiatihim. Asane dadi eleke langsung ditulis atuh. Kula niku krasa. Mane kula niku sering sakjane mulane bener iki alim. Ki Jawa riyen standar kan ngangge ihya. Ihya untuk juz 3 sekawan itu banyak cerita-cerita sing kaitane ngoten-ngoten. Wonten cerita kados perilaku di Sayyidina Umar sampai preman-preman dan sebagainya. Kados ngeten. Lagu religius. Kita sepakat sinetron itu haram. Misalnya karena lelaki perempuan tentu. Tapi secara nasional orang kenal astagfirullah sampai itu berarti ya lewat TV. Musik misalnya kiai tertentu ngaramno. Tapi yang secara nasional orang kenal lagu religius sing lewat TV, lewat artis. Mau apa kan? Enggak wa mereka skala nasional. Tapi ya, kan tidak mungkin ya. Mustafa ngelamar kru ning SCTV. Jadi ini membuktikan betapa sayiat itu bisa hasanah. Ya spontan.
Niku syaratnya iku ilawo. Kalau riyen nggih, kula nak angen-angen kok penak tawa elek kok terus ibadi luwih saya atihim. Nah, tapi nek sampean jujur ora urusan elek ini yo. Wong ku Islam gara-gara rabi cah Islam. Kan ngoten. Cah iku mahasiswa dadi ra salat, dadi salat mergo rabi santri. Mungkin kita jujur saat pacaran haram. Saat pacaran juga nilai-nilai santri sering runtuh. Enggak to, nanti nyekel ora oleh. Lah itu jujur sampean. Dadi iku jujur cara ilmu ya. Jadi tetap faulai kayu badilu saya ati hasanat. Meskipun waliane nggih wonten wae. Waliane nggih sing santri ilang napa? Ilang santri. Jujur. Wae dadi nek maca ilmu di separuh niku kan kaitane maca ilmu sering separuh. Nek sampean gedeng wong dina, ya maca ilaman. Masalah tak waca sitok-sitok ya ayat kan terus wasari qatu faqtu idhuma jazaa'an bima kasabana kalam innallaha wa azizun hakim. Terus mana terusane famanta fa min ba'di dzulmihi aslaha fa innallaha yatubu alaihi wa fa innallaha ghafurur rahim. Ngo zina ge ngoten. Wala yasnun. Wa may yaf'al dzalika yalqa asama yudha'af lahul azabu yaumal qiyamati wa yakhlud fihi muhana. Terus ilah mantap. Jadi terus. Mboten Allah sama pura, mboten tiange ora mesti sepura. Sing salah ngene. Mboten ojo bakas wonge lho. Lho malane niki penting ya. Pokoke niki ngaji standar wong alim, tetep keliru mboten sampean keliru meneh. Wong iki berzina itu wong sepura ora mesti sepura. Allah iso nyepura. Dadi ampun. Lho ayate mesti Allah nek. Bukan bakas orangnya tetep. Famam taba min ba'di dzulmi aslaha terus ayate fa innallaha ghafurur rahim. Allah nyepura. Ini purane sapa ya mbok pokoke Allah nyepura. Dulu penting tetap bakas Allah. Karena kalau bakas wonge mesti sampean, "Wah enak, wis roh enak disepura." Berarti tetep bakas ngerti. Jadi tetap makanya itu penting wa tasamu bihi, tetap sing ngawal tetap Allah. Ini bener sekali lho, karena sing awal ndak Allah gitu loh. Jadi semua ayat Quran itu mesti tauhid. Tauhid itu sing awal pengiran. Ya nu fa'firli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Ifirli innaka antal ghafurur rahim. Terus faman taba fa innahu yatubu alaih. Tetap Allah dulu yang ini penting loh. Jadi jangan sampai sampean menggo. Sampean menggo terus bakas wonge. Nah, enak. Hidup poya-poya mati masuk nopo? Surga. Bener saged ngoten. Tetap apa? Wa minhu al-mirasu mirat rasyafan anil faro anha sak temene ayat miras akhir ayat niku akhir ayat nazirat yang tumurun apa ayat innal faro.